pokoknya mulutan terus. Kula kan maca Bapak MC niku wau panjen kula niki insyaallah sesi pertama nerangaken tibak sing biasane diwaca mendina nggih. Tibak niku salah setunggalipun sholawat kuno legendaris disebut nggih. Nggih insyaallah Abdurrahman At-Tibai nggih niku tiyangipun alim wujud mahabbahe dhateng Kanjeng Nabi. Beliau nipun ngarang tibak naminipun Abdurrahman At-Tibai niku sangke senenge mahabbah dhateng Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Al haditsus sani an Atha ibni Yasar angka bil akhbar. Jadi tembriki diceritakan dari saking Atha ibni Yasar saking Kabil Akhbar niki namine tiyang. Qala alamani abi Taurata ila sifron wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu suduq. Dados Kabil Akhbar niki diwucal bapake. Naminipun diwucal bapake niku teng kitab Taurat. Oh supaya Taurat Nabi sinten? Nabi Musa. Jadi kurune niku tebih banget. Dados teng kitab Taurat niku angka bil Yasar angka bil Akhbar. Niki diulang bapake kitab Taurat. Illa sifron wahidan. Kecuali satu lembar. Nggih. Nah, sak lembar niku enggak diulangne Kaab nggih. Kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk. Malah kalih bapake satu lembar niku didelikne nang jero kamar dilebone peti nggih. Dadi teng kitab Taurat iki pun diterangne. Mengke dados sejarah niku penerus-penerus dadi lek boten asli dugi Gusti Allah niki mboten. Jadi kurun beribu-ribu tahun pun diterangne. Lah sak lembar niku kok malah dilebokne kotaan dikunci. Falamma mata abi fatahtu fa idzan fihi nabiyyu akhiru nabiyyu yakhruju akhiraz zaman. Lah sak samunipun bapake niku sedo mati. Niku namine Kaab Akhbar iki penasaran. Akhirnya dileboni teng kamar, petine dibuka, sak lembar wau diwaca. Fa idzan fihi nabiyyu akhiruz zaman, ternyata sak lembar niku nerangne sok nek akhir zaman bakal metu nabi. Ngoten nggih. Dadi nek akhir zaman bakal metu nabi. Keterangane nopo? Mauliduhu bi Makkah. Nabi niku lahire nek Mekah. Wa hijratuhu bil Madinah. Nabi niku hijrahe teng Madinah. Niki nunjukne pancen nggih 100% bener. Tadi sebelumnya niku pun korinah-korinah jelas bakal diturune Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih, kitab Taurat Nabi Musa niku pun wonten keterangan. Wa sultanuhu bisyam nggih. Beliau gadah kerajaan teng tanah Syam. Kayak niki tanah Syam kula nggih dereng nate sumerep nggih. Niki sinten nggih lampun niki. Randul kapan niki nggih? Nggih, kulene pasar gambar niki. Yaqusu sa'rahu wa yataziru ala wasoti nggih. Beliau niki selalu merapikan rambut dan menggunakan nyamping. Nyamping niki bahasane nopo? Nopo sarung nopo? Nggih. Nggih, nyamping niku wong Arab nggih, sugeng rawuh Bapak D.S. Rahmat. Niki acarane tetep urutan Pak Rahmat nggih. Saulan penuh nggih. Nggih. Yakunu khairul anbiya'i wa ummatuhu khairul umam. Jadi diterangaken teng sak lembar sing didelikne wau. Niku nerangne Kanjeng Nabi niku sak apik-apike nabi. Nggih. Dados kita ini kedah syukur gadah nabi sing khairul anbiya.
rajane para nabi. Wa ummatuhu khairul umam. Lan umate Kanjeng Nabi niku nggih sak apik-apike umat. Sak kalih sak dereng-derenge mulai nabi sak derenge niku sing paling istimewa niku nggih umate Kanjeng Nabi. Jadi wa ummatuhu khairul umam. Jadi niki kedah syukur banget kita ditakdirne dados umate Kanjeng Nabi nggih. Muga-muga ya awake dhewe diakoni umate Kanjeng Nabi nggih. Jadi niki butuh pengakuan niki pun sangat spesial nggih. Juga birullah taala ala kulli syaraf. Nah, umat niku selalu membaca takbir negungne di setiap kemuliaan. Ya sufuna fi sholati ka sufufihim fil qital. Nggih. Kalih umat niku selalu berbaris rapi di dalam sholat kaya barise wong sing perang. Nggih. Jadi wong perang niku bayangne baris lurus niku umate Kanjeng Nabi. Qulubuhum masahibuhum yahmaduna Allah taala ala kulli syiddatin wa raha. Lan atine umat niki selalu memuji dhateng Gusti Allah dalam keadaan senang ataupun susah. Nggih, niki sing angel. Hamdalah niku lek pas seneng niku penak warahmat nggih. Lek pas susah nggih. Jadi sabar alal musibah niku pangkate paling dhuwur nggih. Lek entuk rezeki syukur niku koyoke gampang nggih. Umum alhamdulillah. Lah sing paling angel niki waroh ala syiddati waroho nggih. Yahmaduna selalu muji dalam keadaan susah nggih. Niki termasuk pangkat sing paling dhuwur ngucapne alhamdulillah pas kenek musibah. Niki alhamdulillah lambi mawon penak nggih. Nyatane niki lho nggih. Alhamdulillah tapi grundel nggih. Lumayan nggih. Lah spesial malih umat Kanjeng Nabi teng mriki. Sulusun yadkhulunal jannata bighairi hisab. Nggih. Umat Kanjeng Nabi niki dibagi telu. Sepertelu. Sing sepertelu langsung wis mlebu swarga bighairi hisab. Wis ora usah diitung, pokoke langsung mlebu swarga. Niki lek kelas awake dhewe koyoke kabotan nggih warahmat. Jadi kelas niki insyaallah para anbiya nggih. Sulusun yadkhuluna jannata bighairi hisab. Wa sulusun yatuna bidunubihim wa khatayahum fayaghfaru lahum. Sing sepertelu sowan dhateng Gusti Allah niki nggawa dosa gedhe tapi di ngapura. Niki ya mungkin ae tapi cek rada adoh kelas nggih. Niki budal nggawa dosa dugi Gusti Allah tobaté ditampa berarti ya resik langsung mlebu swarga. Dadi cek kurang sitok wa sulusun yatuna bidunubin wa khotoyaidhum nggih. Sing sepertelu terakhir niki sowan dhateng Gusti Allah nggawa dosa sing gedhe. Niki koyoke ngene-ngene iki rada katut iki. Dadi grup sepertelu terakhir sowan dhateng Gusti Allah nggawa dosa sing gedhe. Fayaqulullah ta'ala lil malaikati idhabu wazinuhum. Kemudian Gusti Allah niki matur ngutus malaikat. Budalo timbangan amale sing apik karo sing elek oke endi? Nggih. Wong budal jeneng nggawa dosa akeh nggih. Kok nimbang karo malaikat. Fayaqulu ya Rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minaz dunubi ka amsalil jibal. Bareng malaikat dawuh ya Allah, kula nemu mae wong niku wonten mawon. Niku suatu amal sing dosa sing gedene madani gunung. Gusti, kadung tak timbang niku amale cuwilik 2 kilo. Tapi dosane sak gunung. Nggih, masyaallah. Nggih niki umate dibagi telu niki Kanjeng Nabi, nggih. Ghairu annahum yashhaduna alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi selain itu beliau ini menyekseni nggih,
teng atine tasih wonten Gusti waosan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Dosane gedhe tapi tasih bersaksi Gusti Allah niku pangeran, Nabi Muhammad utusane Gusti Allah. Ngoten. Fayaqulul haqqu wa izzati wa jalali. Kemudian Gusti Allah sing maha hak, maha agung, maha luhur niki matur dawuh, la ja'altu man akhlasu li bisyahadati kama kadzdzaba bi. Saya tidak akan menjadikan seseorang yang memurnikan mau syahadat kaya wong sing gorohne dumateng aku. Wong niku lek disimpulne wong kok cek gelem iman mau syahadat tok asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niku tasik spesial. Dawuh Gusti Allah, adkhiluhumul jannata bi rahmati. Nggih, wis lebokno wong kuwi nek suwarga kanthi rahmatku krana welasku. Nggih, lek bahasa pekiye yo mbuh ra ketang mampir pirang dina apa pirang taun, tapi tasik wonten harapan sedaya umate Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga. Nggih, kedah yakin awake dhewe muga-muga welakno teng mukadimah, muga-muga diakoni umate Kanjeng lek diakoni mesti mlebu swarga. Harapane awake dhewe kan iki nggih, kita niki umate Kanjeng Nabi yo muga-muga diakoni umate Kanjeng Nabi. Lek gawa dosa mampir pirang-pirang nganu ya lumrah ngoten mawon nggih. Tasik sing penting cek wonten harapan nggih. Pun ngoten mawon niki crita tibak nggih. Ayo tibak niku manakibe Kanjeng Nabi. Seneng. Dadi ngaji tibak niku tapi tibakan kadang sing penting diwaca ngoten mawon nggih. Pun ngoten mawon niki sing pertama nggih. Monggo niki mungkin mau alamat nggih, ya kan? Para bapak, para ibu, para saudara yang tansah kawula hormati, maka menika wau sesi pertama penjelasan tentang nggih menika tibak, isi tibak nggih. Alhamdulillah meskipun sering membaca tapi kadang-kadang nek gur maca urung ngerti isine. Alhamdulillah untuk hari ini dionceni siji-siji malih awake dhewe ngerti. Iku nggih, iku intine tasih kuatah critane mengko insyaallah selanjutnya bisa selanjutnya bisa diterangkan lebih banyak lagi. Untuk mengisi waktu untuk menuju ke sesi kedua seperti biasa gimana kamu wawasan sholawat nanging kangge dalu menika panyuwunanipun Gus Jamal nyuwun singiran ya badrotin dumateng Bapak Halal utawi Bapak Miran kawula semanggaken. Sallu ala Muhammad. Monggo selamat sareng-sareng nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Ya Badratin, ya Badratin, min hazakun lakamali, ya gayu'ab, magayu'ab, irwan ula kamaqali. Anta alladhi asrakta fi ufuqil ulan. Anta alladhi asrakta fi ufuqil ulan.
bil anwari kul abolali ya badroti min hazakul lakamali Fir'an ulang kama qali wa bigastana rakanu ya alamal huda wa bigastana rakanu ya alamal huda bin nuri wal in'ami wal ihdani ya badrotin in hazakul lakamali mada yu'ab irwan ulang kama qali Shalla alaika Allahu rabbika iman abada ma'ibgari wal riwal asalim ya badrotin min hazakul lakamali mada yu'ab birwan ulang kama qali wa ala jami'il ali wal ashabi man qad hasahum rabbul ula bikamali ya badrotin min hazakul lakamali mada yu'ab irwan ulang kama qali Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli Alhamdulillahirabbil alamin makatane kuwau wasan ya patrotim lek ngeten iki maneh karingan biyen pas tibaan kuwi sampai jam 11 bengi. Ngoten nggih. Nggih kancane nganu Pak Mir. Kancane tibaan teng pundi-pundi terus bawa nggih. Wonten niku mendayu-dayu swatenipun. Ora kula ngofen oleh Mbak Mir niku nggih. Swatene ten jos pemene lek pas karaoke. Nggih Mbak Mir nggih. Mungkin karaoke kali pulang. Oke. Para bapak, para ibu, para saudara ingkang tansah kawula hormati, dungkap adicara salajengipun menika sesi kedua. Dumateng panjenenganipun Gus Jamal saha Bapak Daerah Slamet kawula semanggaken shollu ala Muhammad. Alhamdulillah nggih niki khusus bulan Maulud pancen
fokusnya mauludan nggih mahabbah kata Kanjeng Nabi nggih. Pun bismillahirrahmanirrahim nggih niki nglajengaken bab sing saderenge masalah jual beli nggih. Jual beli niku niki namung pondasi nggih. Pengke masalah praktekipun nggih sedaya wonten tata cara nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najisi kal kalbi nggih. Dados niki kala wingi barang-barang sing boten pareng masalah dol tinuku nggih secara akad ataupun barang. Saklajengipun wan najisi kal kalbi adol lan boten pareng adol barang najis. Teng mriki contonipun kal kalbi kaya asu nggih. Najis niki asli dari asale najis nggih. Boten barang sing kena najis nggih. Dadi kaya nyuwun sewu adol telek nggih. Niku lek hukum asale boten pareng. Mengke kadang diakati niatipun adol tenaga. Lumpuk-lumpuk wonten sing adol kemanfaatan nggih. Adol rabuk boten adol telek. Niku wonten sing ngarani kebanyakan sing diitung tenaga nggih, adol tenaga opahe lumpuk. Ngoten. Lek asli adol barang najis niki mboten bareng. Sing asli kahananipun najis mboten saged disuceni. Nggih ngoten dadi lek sing kena disuceni niku khilaf, bukan sing ping mareni nggih. Upamane apa nggih niku lek pun disuceni pamane kethu kena najis niku berarti kan mutah najis niku mboten apa-apa. Lek jeneng telek mbok disucenono ya panggah najis ngoten. Mungkin lek akote sing penting aja adol telek, adol tenaga utawa adol manfaat. Wa kulli muskirin lan adol barang-barang sing mendemi memabukkan niku nggih mboten bareng. Wa muharramin lan barang-barang sing diharamne kaya katanburi. Ning katanbur niku bahasa kitabe ya kendang tapi wonten sing ngarani alat musik. Nggih, alat musik nggih. Niku al asune mboten bareng. Nggih, niki pondasi nggih. Wa yahrumu bai'u syai'i al halali at-tahiri alaman ya'lamu annahu yuridu ayasiya bihi. Salajengipun adol barang halal yo barang suci tapi ngerti barang niku arep digawe maksiat. Mandul aku golek linggis aku tak gawe bubul ka lho. Oh iya, budal lho. Aku bagian ono. Ya niku mboten pareng nggih. Tapi lek ora ngerti ora genah ngerti nembung malah diwehne niku mboten pareng. Walaupun barangnya halal tur suci. Wal asya'i al muskirati, sesuatu yang memabukkan niku mboten pareng. Mbuh narkoba nggih niku nggih mboten pareng nggih. Wala yasihu niki wa yahrumu al bai'ul mu'ibi bila idhari li aibihi. Adol barang sing cacat boten disebutne cacate. Iki rada tantangan nggih Pak Romat nggih. Adol disebutne cacate regane yo amoh nggih niki tantangan nggih. Didelikne. Tapi secara mungkin didelikne boten bareng nggih. Niki wayah rumu bai'ul maid bila idhari lek diomone gak apa-apa. Tapi pamane mengke didol teng ahline sama delok dhewe ngono pripun Romat? Mboten ono nggih ben didelok dhewe tapi lek sanes teng ahline mboten pareng nggih. Nggih lek diomongi lah itu payu nggih. Lah niki nepsune karek pripun nggih Allah alam nggih. Lah niki pondasine sing penting wala tasihu kismatu tirkati mayit nggih. Mboten pareng adol tinggalane mayit wala bai'u syai'in lan adol suwiji-wiji
mimma malam yuwafa duyunhu wa wasoyahu lek durung disauri utang. Nggih, lek utange mayit urung disaur utawa wasiate dereng dilampahi. Nggih, niku mboten pareng didol. Wa yukhraju usratu hajjati wa umratin lek pancen memungkinkan wajib haji nggih diamanahne riyin. Ingkan alaihi nggih. Illa ayyuba'a syai'un liqada'i hadhil asya'i kecuali didol niku pancen dingge nyaur utang niku sah nggih. Niku parang didol dingge nyaur utang nggih niku gak apa-apa. Lah utange oke kudu didol niku sah asalkan ngedole niku damel nyaur utang. Alasane watir katu kamar hunin sebab bodo tinggalan mayit niku seperti gadean nggih. Lek urung ditebus niku mboten marem, mboten halal. Dadi lek sing duwe utang utawa duwe wasiat nggih kedah dilampahi riyin. Pun mboten mawon nggih kersane mengke disambung beliaunipun Bapak Rahmat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu ala rasulillah la haula wala quwata illa billah. Rabbi sholli wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman nafi'ah warzuqna fahma wasi'ah waj'alna minas sholihin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi rasulullah rabbil firdi wali walidaya wali namin. Langsung mawon niki kula bagian nambahi niki Pak topik enten topik. Tapi mangga kula sahur. Kula wingi gadah hutang perkara pertanyaan siji maklar. Kalih nomor niku repaksi. Pun temu kitabe nggih. Masalah repaksi. Ternyata repaksi niku angsal tapi kudu enek kedua-duanya saling ridho. Pertama ngeten. Lek barange pancen sae niku mboten perlu direpaksi. Maton nggih. Cara nangka, cara semangka nggih apik kabeh. Utawa cara lele Pak Jamal nato lele apik kabeh niku mboten direpaksi. Garek mungkin kesepakatannya piye. Tapi lek barange rada elek campur wane semangka rada enek sing nom ngoten niku. Lah niku direpaksi mboten napa. Pancen cara bahasane nggih dianggep nggih cara anu napa nggih hadiah. Hadiah kangge sing duwe barang. Tapi lek pun maton apik niku lek sing duwe barang mboten anu kersa niku mboten sah. Kranten barang wis apik tenan. Artine lelene yo maton AA kabeh wis pilih tapi sik direpaksi. Lah niku lek sing duwe niku mboten lila niku mboten sah. Nggih. Tapi lek sing anu niku lek sing maton elek, maton kasing elek ngoten lah niku banyak sedengki hadiah. Ya niku layak ngoten nggih. Pun. Terus setunggale masalah maklar. Samsarah nggih. Bahasa Arab samsarah. Maklar niki wonten kitab napa? Fiqhul Islami. Teng riku secara umum para ulama sak liyane Imam Syafi'i niku kabeh parengaken. Bahkan Imam Syafi'i total mboten asal. Tapi lek cara Imam Hambali malah penak malih. Dadi ora jelas pun ora apa-apa. Sing ora oleh namung ngeten. Iki barang dolno terus engko kayane pira? Lah pamane HP kon ngedolne dianggap rego 1000. Lah niku payu 2000, tapi lek ngomong mek payu payu 500. Padahal payu dhek ndikuk 1000. Lah niku pun penipuan. Tapi lek malah kan dijane wis iki aku dolno HP, iki aku pokoke weno dhuwit 1000. Ali diregol 10 juta ora apa-apa, pokoke sing penting kene sepakatane pun 1000 balik pun.
Dadi luwih penak. Lah sakniki usume kan modele kan bagus-bagusan ngoten niku nggih. Enek warung sapane blek-bleki jajan wis iki regane sakmene kok aku pokoke duit ning aku. Kok dol karepku pira-pira. Lah niku dol napa? Dadi mayoritas ulama niku angsal. Nggih, dados maklaran niku angsal. Pomo lemah, iki aku duwe lemah dolen. Regane iki aku njalukku menggur sakrune 2 juta. Wis kok dol karepmu pira? Niku walaupun regane ternyata 20 juta, mboten masalah. Asalkan kene sing penting balik nggih, sing penting balik 2 juta angsal. Nah niku angsal. Ini mayoritas ulama angsal ngene. Dadi jelas niki maklaran niku boleh dan halal. Walaupun Imam Syafi'i niku mboten manut Imam Syafi'i tok, tapi mayoritas sedaya niku angsal. Dan kita masalah fikih niku mboten Imam Syafi'i tok. Jadi saged artine wonten mazhab sing kondang Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, lah niki namung tunggal. Ae dhewe nggih sing telu niku mboten napa-napa. Angsal nggih. Bahkan ngantek cara nyun sewu ndak diketahui kok kartu mboten angsal. Tetep halal nggih. Dadi boleh makaran. Apalagi jelas ngodolen tak mene lagi salah. Wah ora di jelas mawon aku sing penting wae duit sakmene. Liyane sane urusanmu arep badhe karo karepmu. Niku mboten napa halal. Nggih, dadi niki pun kula jawab pun jelas hukume angsal maklaran ngoten nggih. Pun niki utang kula pun kula sahur terus masalah mulutan wau namung kula nggadah penjaluk teng kula kiambak. Jaluk ning kula kiambak. Umumipun dateng panjenengan niki demi seneng Kanjeng Nabi pokoke awet cinta Kanjeng Nabi ngokehne sholawat. Yang kedua tondo ciri-ciri lek dhewe dem Kanjeng Nabi monggo kita aktivitas mulai bangun tidur kabeh nganti teko turu monggo kita ditek neru-neru Kanjeng Nabi. Neru-neru tapi diniati iki mergo perintah Kanjeng Nabi. Mergo pamane dahar ndina kan ya mongkon andare penting gawe tangan-tangan. Tapi kelingan lek aku gawe tangan-tangan mergo manut dawuh Kanjeng Nabi. Mengko setan ki lek mangan tangan kiwa, lek dhewe nggih ngene tenten. Lah niku lho. Niku rasa seneng niku sing mari dadi ganjaran. Keranten ana barang sing padha apike, tapi lek dinati nggih mubah mawon. Jenengan turu ya kenek, ora turu ya ora apa-apa. Tapi dengan turu niat iki. Mana aku nyapa turu awan kailola. Muga kanjeng perintahe kon turu awan. Muga apa? Setan ki lek awan ndak turu. Dadi lek awan nek iso kon turu. Lah ternyata terus kejahatan sae banget. Lah nek kober nggih. Kober tenan enten. Niku ra ketang 5 menit kon turu. Nggih niku nambah sel-sel urip neh terus nggih sehat dan sebagainya. Lho ternyata kan Nabi dawuh ngoten niku. Ana pekerjaan sing sakniki jarang dilakoni termasuk kailola. Tapi diniatinya pokok turu awan. Manut dawuh Kanjeng Nabi. Dan niku di samping sehat, awake dhewe nggih entuk ganja. Nah, napa mawon turu mangan ngatek napa mawon monggo kita kelingan Kanjeng Nabi krana iki ngono dawuh Kanjeng Nabi. Lah niku tambah mantep. Dadi awake dhewe ora menggur ning nggih laire tapi batine bahkan semua aktivitas napa mawon selalu beralasan krana aku manut Kanjeng Nabi. Lah niku luwih mantep luwih tok ngoten nggih. Kula menika monggo niki sakniki nggih pun enten sing selawatan alhamdulillah sing macam pun tok niki semua ngoten. Lah niki monggo sing kegiatan sehari-hari sing kadang-kadang kaya guru biasa mawon tapi mergo kita niati seneng Kanjeng Nabi muga-muga nambah kita yakin Kanjeng Nabi mantan Nabi sing pada akhirnya kita min yaumil hada yaumil kiamah itu pun akon Kanjeng Nabi dan dapat syafaat saking Kanjeng Nabi Allahumma amin. Terus masalah fikih. Masalah fikih niki masalah blok wau barang niku setunggal malih najis nggih. Najis niku wonten kalih. Nah, wonten najis kelu-kelu. Haram. Haram niku wonten kalih. Haram aini, haram sababi. Sing haram aini niku haram sing mergo barange pancen asale saka najis. Wau dipunaturaken ndak lek didol wau. Dadi sing barang najis sing asli aini napa? Darah. Sakliyane darah hati karo limpa, karo darah tewel ora apa-apa.
darah katas ora apa. Niku nggih oleh dijangan didol. Dadi darah niku saliyane ati napa niku kabeh najis haram didol dengan siapapun kapane haram aini. Loro kotoran kabeh mawon. Ada yang mengucapkan kotoran iki sing oleh napa unta. Dadi unta ning ngarani mboten najis. Bahkan nenek sebagian ulama dari kita niku mengatakan sing hewan sing najis niku mboten niku boyo niku yo jenenge niku watunan di enek teletong napa telek anu wedhus barang ditekil abrat. Panjenengan enten ngoten, muga Kanjeng Nabi nate pas nalikane beleken niku nate raut ngalih unta. Tapi ada yang mengucapkan unta. Lek unta panjenengane anu dicalikan mboten najis. Tapi intune para ulama sepakat yen sing najis yen sing ora. Ngoten nggih. Nah itu digawe najis mawon ngati-ngati ngoten nggih. Kotoran sedaya. Terus nomor 3 batang. Saliyane iwaran walang. Nyapa walang kok mboten nawa mboten batang kok halal. Muga mboten ndarahe. Nyapa iwak kok halal batang. Sebab iwak niku kalih Allah diciptakan pancen kangge memudahkan umate mengkonsumsi tur memudahkan untuk mengolah. Saat ini lek pomo iwak niku kudu dibeleh. Saat ini lek teri iki lek beleh. Teri udang cilik-cilik lho. Nggih ebi. Lah kan padahal niku bergizi enak. Nah makanya niku kalau bisa wis kabeh laut iwak laut niku sajan batang niku dianggap halal. Lah niki penting ngoten niku haram. Lah sing kedua haram sababi. Haram mergo carane golek. Termasuk iki sing tren korupsi niku haram sababi. Barangnya duit kena dienggo apa-apa, tapi niku dimanfaatne yang awake niku haram. Ngutil, ngapusi, nyolong, korupsi niku haram sababi. Termasuk akibate sing merusak termasuk narkoba, minum arak dan sebagainya niku haram mergo napa? Akibate ndadekne awak mboten sae. Lah niki haram. Kita mugi-mugi kelantan roh niku haram sababi aini monggo kita jauhi kelantan niku termasuk hal sing ndadekne Allah murka mergo di haramne awake dhewe mangan kecuali terpaksa. Santai wonten pertanyaan sing penting mengke masalah jual beli atau pautan monggo diputusaken. Para bapak, para ibu, para saudara yang kita sakala hormati, mengatakan wau sesi 1, sesi 2 sampun kalapa kita lajengaken nggih menika sesi ketiga yaitu tanya jawab. Monggo dumateng para bapak, para ibu, para saudara ini kangen saken bertanya kaula sumanggaaken. Monggo. Monggo kita buka sesi pertanyaan. Adil, monggo. Nggih. Nggih. Niku tidak mensegerakan ngedum waris tapi pun diganti ngoten niku terus hukume pripun? Manggariti Meteng-meteng dalare sing ninggali napa? warisane dereng dibagi-bagi ngoten nggih. Ditengeri. Ditengeri. Tapi diganti ngoten. Monggo. Nggih. Dados bondo niku kata-kata waris niku pun resik sing hak-hake mayit niku pun selesai pamane. Mayite niku ora enek wong nyolati kecuali kudu diopahi. Ngopahi nyolati 100 kudu dijikukne bondone niku. Lek pancen enek bondo liyane lho. Kecuali bondone anake sugih di wis tak cukupi. Termasuk ngeduk kuburan, bedah bumi nggih. Oh niku lek pancen kudune ngono, ya kudu ditokne. Lek pancen ning kono keluargane ora enek dijigone bondone mayit. Nah, terus termasuk mori, bahkan ngantek sing ngubur dan sebagainya. Niku hake mayit kabeh. Lek niku pun selesai kabeh, genten urusan masalah utang. Utang niku nggih utang, melak-melak ngeten nggih cara fikih. Utang niku lek melebihi asete niku bermasalah.
Lek cara kula duwe aset kula 100 juta. Kula utang 50 niku cik boleh-boleh. Artinya cara fikih niku mboten napa. Mau utang 90 ora apa. Tapi lek utang 100 niku pun lampu kuning. Tapi lek mlebihi lah niku cara fikih niku mboten sae, mboten apik. Mengkane apa? Siji nyusahne ahli waris, kedua nyusahne dhek dhewe. Dadi aja ngasih utang melebihi asete dhewe. Iki cara fikih nggih. Nyatane mbuh. Sementing ngoten niku pakeme ngoten niku. Lah, ketika mayit niku ninggal, berarti sing pertama niku pun usane mayite kudu mlebu ning kuburan kudu resik lek pancen ra enek sing nanggung, ya niku dijikone niku. Bar niku to dijikone ndutang ora urusan karo bondo. Lek ndutang diselesaikan sik ngantek mari. Gadah wasiate piye? Wasiate apik, wasiate pamane kon ngajekne utawa piye dan begini utawa kok diwehne sebagian apa tinggi masjid dan sebagainya. Asalkan tidak melebihi sepertiga, lah niku dijan kabeh. Lah sisane niku baru jenenge bondo waris. Lek wau jenenge bondo tirkah. Tirkahe bondo sing ditinggal mati mayit padahal dhek enek berku dengan tanggungan apa-apa. Niku jenenge tirkah. Lek pun dijikuk-jikuk kabeh total resik mbuh ijik mbuh ora. Ijik alhamdulillah, lek ijik ya ora masalah. Pancen tek mayit kok ya wis. Dadi ora oleh ngono apalagi nek yatime. Wis pokoke mantu yatim lek pancen entek bondo tinggi mayit ya wis entek. Lah aturane niku baru dadi perinci ki sapa-sapa dan sebagainya melu hukuman urusan masa waris. Dadi nyun sewu Pak Nanang. Wau lek pancen mayite mboten gadah napa jenenge tanggungan napa mboten masalah. Keluarga wis dengan sepakatan ngene-ngene mboten masalah. Tapi nek jek enek, lah niku ya diselesaikan urusane muga eman-eman. Mayite niku diutamakan. Bahkan nyun sewu. Kula cek kemutan kalih kula piyambak nalikane mak kula ninggal. Mbah Yai Kuponaga niku rawuh. Anu makmu diutang ora? Insyaallah mboten. Diutang salat ora? Mboten. Diutang poso ora? Itu kaya blok ngoten iki. Aja dikubur lek utange selesai. Lek saged. Ngono wae. Mesake banget. Mayit ngantek mlebu ning kono sing duwe utang. Kecuali ndak iso. Lah niku baru to nggih. Lah lek sing iso diselesaikan dulu. Katalah mau utang duwe, lah niku Pak Mudin ka pun mengke sing mboten lila mengke hubungan keluarga. Pare anake pun kok tanggung selesai. Dadi utange mayit pun beres ngoten. Tapi urusan liyane lek saged lah. Artine napa? Untuk memuluskan mayit demi biru waliden lek iso urusan mayit diselesaikan dulu baru keluarga. Justru lek kesuwen mayite pun selesai mari randang didung niku mamsakne. Ora ndang manfaat ndang didung karo anak-anake dan ndang wis alhamdulillah roh anakku wis mapan kabeh wis didung wis bodohku digunakake malah marem daripada iki piye aku jadi butuh tak anu kira ndang didung malah mesakne mayite. Diselesai ngapik ndang didung ae pancen niku pun mesane pun kalih mayit pun mboten masalah pun bening ngoten pun bening baru ndang diselesaikan. Tersah kono ape didol kapane wis monggo sing penting ndang disaen justru malah insyaallah mayite luwih oh, ini kok jenenge kan anu wasiat nggih. Wasiat nggih mengke lek urusan wasiat kuwi apa jenenge sesuatu sing kudu dilaksanakan tapi lek melaksanakan niki sawise aku mati. Nah, jenenge kan paling hibah wasiat. Iki sing kae tak wene kae. Ngoten ora oleh diweki, tak dimiliki lek urung sedo. Lek pun sedo baru jenenge dilaksanakan ngoten apa. Asalkan wasiate niku mboten pelanggar karo aturan kalih Allah lah niku malah kudu dilaksanakan. Mesane banget lek mboten dilaksanakan ngene. Wonten nggih mandhir saged dipun tampi nggih. Alhamdulillah. Monggo Bapak-bapak, Ibu-ibu nituni ingkang saged tanggep kawula semanggaken. Nggih monggo. Monggo lek lah monggo. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napa-napa. Nggih. Nggih, salat. Satu nonton kawan. Nggih.
wae sajadah niku hukume dos pundi? Sah mboten? Nggih. Salat ning dhuwure kasur sing empuk napa mboten nek kasure kan mungkin lek sampe empuk kan mesti mendut-mendut ngoten. Nah niku nggih. Saged kusane pikir kula. Wah, dan jenengan lemeki kalih. Nah, sajadah. Terus salatane niku kupit nggih kula niku. Nggih. Oh, dan nggih nggih. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Salat teng dhuwur kasur, kasure najis ngoten. Anu Samar rek najis bar ngoten dilemeki sajadah. Nggih. Oh, spray bar ngoten sajadah. Pun. Dadi hitungane wong salat niku kan kudu suci tempate nggih awake nggih barang sing digawa. Ngoten nggih. Lah ukuran barang sing digawa utawa mahmul niku lek awake dhewe bergerak niku melu obah nggih. Dadi ngoten upamane niki upamane apa kasure kena najis upama nggih. Dhuwur dhewe sajadahe suci. Lah lek awake dhewe obah sajadahe ndak melu obah. Niku berarti mboten masalah. Mboten masalah sebab dhuwur dhewe suci. Nanti kados nyolati mayit ora nek nggon nggawa sepatu. Nggih. Nggone bek. Kemawon sepatu dicepot ditumpangni, nggih. Jadi sepatu dicepot sikile ditumpangne sepatu. Niku berarti mboten nggawa najis. Upamane sepatune ngisor kena najis. Sebab awal dhewe ubah sepatune gak melu ubah. Niku berarti numpang. Nggih. Jadi nggih ngakali nang pondok nek wong sedo gedhe kan mesti pet-petan nggih. Wis nggih sandale cepot sikile tumpangne sandal iku pun beres. Tapi lek sandale tetep digawe. Nah, niku berarti awake dhewe ubah sandale ubah. Niku lek sandale kena najis berarti syaratnya nggih boten sah. Niku pengertian mahmul sing digawa. Ngoten nggih. Sajadah niku mboten melu obah berarti penting sajadah suci mboten masalah ngoten nggih. Sing dhuwur dhewe niku nggih. Sing dhuwur dhewe sing penting suci mboten masalah ngoten. Lah serban kena najis digawe cetak-cetuk. Nah niku berarti salate mboten sah sebab napa? Salat nggawa najis. Margane serban awake dhewe ubah melu ngoten nggih saged ditami nggih. Dadi mboten napa-napa sing penting dhuwur dhewe suci nggih. Lek kula nambahi mawon ini pun Pak Jamal pun pas namung nambahi. Lek pomo enten niku lek kasur yang but-but niku nang ngarane makro. Moko sak ndut-ndut. Saking empuke. Nggih, saking penake iki mandat mendut-mendut makro nggih. Nggih, tapi lek panjenengane kuwi ya ora apa-apa. Tapi umpama enek golek sing rata ngoten nggih empuk tapi rata. Nggih, empuk tapi rata. Tapi lek ndut-ndut ngoten enek sing ngarani teng makro ngoten. Dadi kata-kata mahmul pun jelas nggih. Dadi nyun sewu enek bocah ibune salat, anake mambu tai. Nah, terung panen ning dolan ngoten terus mambu ngek ngoten terus lek lendet-lendet niku lek katut corane lendet-lendet niku lek nyinggol ngoten nggih. Mboten ana apa asalkan ora pas ngeke. Tapi lek melu gendong lah niku baru. Utawa nggih layangan sekono bandulane letong. Terus ditaleni ning sarung. Sarunge mlaku. Lah niku nggih mboten asal kene apa senajan layangane dhuwur niku tapi nggawa telek. Lah niku nggih saipun pamane contone ngoten niku. Nanten nggih Dela, insyaallah saged salat teng dhuwure kasur saged dilemeki saja utawa spray kemudian sajadah. Nanten nggih. Alhamdulillah. Monggo kangge intune Bu, pakune kirang kathah iki sik los. nggih. Nggih monggo Pak Ir. Salat ngesai kunci, Nggih. mboten semerep lek. Iki suci nopo mboten. Nggih. Barang samar iki kunci antarane najis utawa ora. Kan ngoten katut kesaki disaki.
upami suci kenging mboten bisa. Dados enten teng pikih ning undang-undange dak mayaribu ila mayaribu nggih. Tinggalkan sing ragu-ragu. Lek jenengan ragu jenengan selene. Tapi lek jenengan ora genah, ora genah ora roh ae apa-apa. Dadi mboten napa-napa. Engko ndak roh. Rasa golek triti. Bakal digolek triti ki enek ora. Mboten sangat. Yakin suci ngoten. Tapi lek ragu-ragu diseleni. Istilahnya tinggalkan yang ragu-ragu, jangan sampai jangan ki suci ora suci kok ngono wae. Lah niku malah dadekne mboten sae. Sing apik lek pun yakin ra roh dipun ra roh ya berarti suci mboten apa. Nggih. Termasuk tapi lek yakin kena lek wong bar ngene niku baru. Tapi lek ra yakin karek dengan yakin napa? Yakin suci ra suci mboten. Nggih, kula nambahi barang sing ragu-ragu niku kados duit barang itu nggih Pak Rahmat. Duit niku makruh keranten duit niku pelayune ra genah nggih. Dadi kecuali lek duwite sing genah abang-abang resik niku lek sing dhuwit 2000-an rata-rata luduk-luduk nggih. Niku makruh. Nek boten wonten wujude najis nggih boten napa-napa, tetep sah mawon. Tapi lek saged pasarat kene. Tapi pamane tetep disai lek sing penting ambune ora najis ya tetep sah mawon. Tapi namung makruh. Nonton iki. Sing penting mantep. Monggo intine. Pak Gus. Monggo. Nang lewat malih mayit. Kaitane kali utang wae. Nggih. Misale mayit niku jelas-jelas punya utang. Tapi misale apa niku sing utange niku mboten purun misale nangkletne karena sungkan kali keluarga. Terus niku si mayit niku akhirnya berpun mata. Oh, mboten. Sajane sing grundel. Tapi kalau keluargane mergo sungkan. Nggih niki anu mawon nggih. Niki cara wong kabeh ngati-ngati. Lepas saking pertanyaane Pak Kusno, mila menika sing sae kita sing tasih urip. Niku sing sae gadah catetan. Jadi kula nggih tetep mboten kok sok mboten tapi kula nyontoh wis paling sing Pak Kusno tok kula ngoten niku. Kula gadah utang ngomong bojo kula. Kula utang kula mes kae ngene Kang Kozin rong sak ngoten. Kula omong nek kabeh ning yatim tahu tak silih 100 saiki tak berekne. Kok tak genah kabeh. Jadi omong kula mati ngoten kelingan ngerti. Lah niku napa? Kan anake tas enten ahli waris. Ahli sing diutangi mau wis mati. Lah nggih ahli waris. Entah sing anake sing ngutangi utawa sing diutangi kan ahli waris enten. Tetep niku tanggung jawab ahli waris. Nggih, tanggung jawab. Lek mboten purun ya mungkin ya senangku mayite ya saking eleke anake nggih. Saking ra bejone wong tuane. Mestine sing nanggung anake ngoten nggih. Dadi intine monggo kita lek wong utang piutang justru diomong-omongni. Ora menang-menang gendam-gendem. Ben bodho kabeh ki utange sakmene ben bodho ngerti ben iso disaur. Tapi nek urusan dosa meneng ae dodo momongni. Mari teru anak putune ngoten. Ngoten nggih. Sing to ben Gusti Allah iki iso istighfar ngoten. Betul ya, mantap. Oke. Sampun. Saya nggih laras ya. Nek dosa niku aja di kabar-kabare kon meneng, lek utang kon ngabari. Ngoten nggih. Aku duwe ngene Mbah Ri sakmene. Lah kula nggih cerita teng pundi-pundi. Oh, aku nggih Mbah Ri. Ya paling bojone ya. Betul, tebuti-buti. Bojone ae. Oh, baik rahasia guru siji ae ora kepen dinendi. Mungkin saking Bapak Ibu wonten malih. Ah. Oh, saniki sing terakhir Pak Darmo. Monggo. Pakai dipakai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gini ki petakonane dari saya sendiri, nggih. Dari wong kuwi asline nggih, kuwi panggah kenekan lali, ngoten nggih.
tiap obah saobah kuwi panggah lali. Upama pengin yo ikut carana anune Kanjeng Nabi niku kudu disertai niat. Lah kuwi aben lali wae. Upama tangi turu ngampek turu maneh kan kudu diniati anu to tiba Nabi kan ngoten nggih. Lah kuwi jenenge wong menungsa panggah kon ngono kuwi akeh laline ngoten nggih. Bari apa para ulama nggih. Para ulama iki kon ndek to hukum kon nyimpulne lah carana niat sepisane kangge pirangane no ngoten iki pripun ngoten nggih. Masuk ini ya. Enak sang ya usai ngono ya. Masuk ini wis ya. Nggih, alhamdulillah. Insyaallah jawaban teng surat Yasin nggih niku Gusti Allah dawuh. Dadi Gusti Allah iki sok arepe mentokne kawulane sing biasane. Piye ning dunyane piye digenahne. Artine napa? Pomo sadan ora tau niat tapi ning kono wis kelakuane wis kaya Nabi. Niku diduduhne apike. Dadi niku tetep dianggep api. Mila-mila dhewe kon membiasakan barang sing apik-apik. Pamane lek mangan selalu tengen. Senajan ati-ati, lha niku nggih kalih Gusti Allah diduduhi asare. Iki lho iki tingkah lakune kan Nabi. Nggih tetep katone. Istiqomah niku lho. Lah niki teng insyaallah surat Yasin pas ayate napa nggih? Asarihim ngono lali aku. Pokoke niku dadi asar bekase awake dhewe ngamal apik. Niku senajan mbuh radinate mengko dadi kebiasaan niku. Niku tetep panggah diakoni. Pakah diakoni karo Gusti Allah. Iki lho tingkah laku. Tapi ngumpul niat sitok tok. Ngono niat santok. Niku dalam hal anu nggih. Tapi nek kaya salat-salat nggih kudu pangkat tiap salat niat. Tapi dalam hal tingkah laku ya sungke artine mengko bangga biasa, paling dina aceke ya podahar selalu bismillah. Pomo ora sama pomo antengen nggih, pangatengen lha niku asare niku insyaallah panggah dianggep karo Gusti Allah anu napa sing sebagai amal sing sae mergo iki niru-niru kanjeng Nabi. Niku wonten surat Yasin. Napa to ayate lali ora apa Quran iki. Surat niku. Nggih. Insyaallah sing penting gadah sejo apik katut ngoten nggih. Katut. Penting awalnya menurut Kanjeng Nabi sesuke neh panggah tengen terus berarti pun katut kostune pun apik. Pun monggo niki ukurane setengah sedoso nggih. Monggo kita tutup kanthi tawasul mugi awal ke akhir wonten manfaate nggih. Wonten lek lepate wonten lepate 30. Lahumul Fatihah. Alhamdulillah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abaihi wa ummatihi min nabiyina wa mursalin wa alihi washabihi ajmain wa tabi'ina wa tabi'ina bi ihsanin ila yaumil subhana hadrati qaimatil arba'ati mustaqim wa mulati fiti wa ala nabaka wa syafa'ati wa subhana syah Abi Hasan Asyadi subhana syah Abi Jamali al-Nabi subhana syah sahib hidayat wa subhana syah bahaya makassalah wa subhana syah bahaya masuk Jogja mahali masuk Jogja Rasulullah sedoyo guru-guru kita khususon Bahayatul Karim Bahaya Marat Sekedar Makasali Majlis Marjuki Bahaya Hasan Soleh wa usulihim wa furihim wa zuriyatihim lan sedoyo masayah desa Kalibojong khususon Bahaya Mansur sedoyo guru-guru kita yang dari kasebat sedoyo leluhur kita khusus yang sepah kali kita wali jami'al muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat syawlana lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin iya rabbil wa iya nasta'in ihdinas mustaqim Sumailah sedoyo jamaah masjid angkring ayam tentrem suwarga kita sedoyo putra wayah kita sedoyo mugi-mugi diparing tetepipun iman dan Islam tetepi pungkasan ingkang husnul khotimah lan mugi sedoyo hajat-hajat kita kanuripun
gampangaken dipun lancaraken waket hasil. Allahumma sahhil umuruna wa hasil maqasidana fid dini wa dunya wal akhirah. Sya'ulana lumul Fatihah. Allahu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illallah. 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 Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. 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 Sallallahu ala Sallallahu ala Muhammad. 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 Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, para saudari kang kula hormati, mangkatan niku wau acara majelis taklim kita sedaya sampun kalampah mulai awal hingga akhir saged berjalan kanthi lancar. Ing mriki kawula minangkani muga sibul auqat menawi anggen kawula matur, anggen kawula mimpin acara menika wonten pintunipun ingkang kula sengaja utawi boten, kawula pribadi nyun agungi sesamudra pangat sami dumateng panjenengan sedaya. Kawula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Aku seraka aku ya. Yo, ngapain beri malah paham sama ya.